ana sing ngarep-arep, loro ana sing ora seneng. Nggih, nggih. Kae sapa kae? Langsung. Ngantos kula royo-royo sowan wonten ngersane Paman Haji Pati Prabaneka. Turunipun kautus kalian Kanjeng Rama. Banjur utusane apa? Badhe nglajengaken Rembang. Rikala semanten menawi keluarga Tuban lan Bojonegoro menika badhe dipun wontenaken bepisan. Oh. Yen kaya ngono sida bepisanan. Leres siyos. Paman matur nuwun banget. Jalaran sawetara nggonipun paman ngantu-antu. Banjur dawuh iki Rama piye? Dawuhipun pupunan temanten menika lepasi dinten anggara kasih wulan ngaji. Menika miturut petang sedaya keluarga Tuban. Napa sekitaripun Paman Hadipati condong menawi dawuhipun Kang Mas Wiratmaya lan Kambuk Gumalarta menika lepasi dinten anggara kasih. Malah kebeneran. Kabeh kulawarga Bojonegoro padha samekta sak wayah-wayah lamun Gumalarta bakal kampuh dene dados Paman ugi sombong kados swasta. Gambyak jaba sapa kae? Sampeyan sapa aku? Lali. Sapa? Tewa Kusumo. Oh, Patih Tewa Kusumo. Merto Kusumo. Ngono. Nah, apa to sebabe aku kok apal karo kowe? Sebabe napa? Gonjang-wijang wis tau main ning Sorgeng kono. Pamaten to. Adipatine sampeyan yo wis apal. Panjenengan niku tepak. Dipun tepak. Sinten Bupati kula? Hendro Gentong Kawak. Boten Endro Gentong Kawak-kawak, Endro Katong. Hendro Gentong. Tunggu. Iya. Apa karepe jujukake nang kersa gawe? Matur. Duh, Kanjeng. Nggih. Menawi kaanggep rapat nilar batung pangsilo minggah wonten Kabupaten Bojonegoro tanpa cecala langkung. Ning sungkem kula ditunjukkan. Tak tampa tikus padha-padha. Semantur di kula sungkem batur, Kanjeng Pati. Ya, tak tampa. Banjur wigatine apa? Wigatos kula minggah wonten Kabupaten Bojonegoro. Mundi dawuh saking sesembahan kula ing supados ngelamar putra dengan ingkang sesilih Gumalarta. Gunjang lan wijang. Dadake karogananmu. Panglamarmu wis kasep jalaran kalah dhisik karo panglamar saka Kadipaten Tuban. Malamar kula sampun kasep. Lajeng pundi priyanipun saking Kabupaten utusan saka Tuban durung kondur ing sisih kuwi utusan saka Tuban. menapa dipun keparingaken putra. Nah, derek keparingaken. Nampun senopati Jawa. Hariyo satu Kula wijang. Duh kanjeng Pak. Menawi panglamar kula panjenengan anggota sepuh dadi. Mari ya, sing hati-hati. kula kinten ugi boten
saged dangu kula mapan wonten ing bojonegoro. Supados boten dados pangantu-antunipun Kanjeng Rama, kula badhe nyuwun pamit tumuli wangsul wonten Kadipaten Tuban. Sesandene taklime pamanmu kunjuk menengersane wong tua. Mangkenipun badhe kula aturaken wonten Ya. Rama. Ya monggo. Ulatane Senopati Kijang lan Kijang kaya ora rena penggane. Kanthi kuwi Lapatono laku sadoro yen ana apa-apane tak pasrahke. Wis to akan gawe prase. Derek akeh. Janji mundur saka Pendhapa Bojonegoro Kondo Lamuta ngejak bali. Wis sampean pikir Kartu ngejak bali kene. Monggo dalan kunjungan Tuban. Lewat kene? Mengko yen sadurung lewat kene dicegat dijaluk kumulurga. Kang suput tabarke. lamun ora entuk. Ora entuk ketak perang. Ayo ngono. Usia kowe kan. Sak laku iki dipapati prajurit saka Lamongan Senopati Gonjang Lantik. Sedulur Gonjang Lantik iki sadurung ndadekke tondo pitakon sak durungate. Ewon dene mudhemu sopen Domo Agung Kadipaten Bojonegoro. Iki ora tumuli bali ana ing Lamongan, malah pesanggrah ana tepes irenge Kadipaten Tuban apa dening Lamongan. Opo Sadoro dadi ana kawuhanan nganti aku pesanggrahe papan kene mung kepengin nyegat lakune Ari Sadoro. yen ngono pancen ana bab sing kudu dirembuk lawan aku. Ora sisip. Kula sopi Gonjang Lantik. Dimen ora tumpangsa anggonku nampa mengkene. Ayo. Kondo bloko apa wigati? Engko menung aku bisa bantu lawan kowe ngono. Arya Sadoro. Ing papan kene aku ora bakal ngandar-ngandar nang dhuwur. Bakune kumurna tak jaluk. Yen ngono nganti kowe nyatet lakuku wong pengen ngurungke dedhaupane kadangku Kamas Pratmoyo lawan Kanggo Mulur. Pancen Gonjang Lantik. Ora usah tak ambali meneh. Yen to kentenge dedhaupan iki wis entuk. Lamun to wurung dedhaupan iki ora mligi keluarga ana ing Tuban, mesti wae keluarga Bojonegoro uga nandhang wirang. Yen ajeng kekarepanmu pengen duweni lan pengen boyong kang